Rawuhipun Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Negara ingkang sampun mangke badhe prasasti dening Kebugias. Katingal rawuhipun Ibu Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata Bojonegoro ingkang sampun kepengin rawuh sampun gadis punika diri sagunging pangombyong ingkang sampun kepari hangaya dalam hanggrebek tindakipun Ibu Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata Bojonegoro. Katingal Bapak Kepala Desa Dalasan Ibu Bapak Juru Kunci ingkang sampun angestreni tindakipun Ibu Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata Bojonegoro. Dalasan Kopol Kopi Hitam Kecamatan Ngasem Bapak Kepala Desa Ngasem Ketua Wadi Bojonegoro sampun wiji Jetol Sokarso Dalasan kentek nedyaake badhe nirakaken satemah adicara mekaten bilih sampun tumata anggenipun jumeneng